ada. Krungu wonge. Ora ono wong tak palu sirae ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek do omongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Transistor ki apa? Radio. Dadi udu Petro dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Napa ketemu? Ana pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petro ora ana nek sampean goleki Petro terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, kula niku adine Petro ya, Mas. Petro niku masuk angin wae tak tileki, tak keroki. Tak goleke apa jeneng iki? Konterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petro sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli. Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggape ora. Yen ngono kowe mbilani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe mbilani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu. Semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning arepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku sing tawer dene apamu? Ora minggat bidi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep bidi aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanto. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapak kae Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh. Aku kleru muni Ismanto e. Ismanto rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Hmm? Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kok arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati kok ya? Gampang mati ya? Muni ora ketepeti kowe. Aku kuwi meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong, kowe tak nang Aji Jaya Kawijayan, ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunakke nek wis kowe kepepet. Ha iki, saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Bro gegeku gegeku gesak dulito lip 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 ma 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 yen ngandika magawe pranta Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun panakawan mboten pangling Petruk kalian panakawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaningipun Bathara Wayatra jagat nuwun sewu Yayi Petruk lan Bagong menika kalebet panakawan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sakadang mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken Petruk konjo ngersa paduka Yayi Prabu. Langkung sae itu pun ngatimbalana menapa pigantosipun Petruk sowan ngabiyantara. Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mugi lenggah ingkang langkung prayogi. Iye Yayi mboten langkung saken dawuh. Panakawan Petruk sawise satata ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsane ingsun panakawan padha kanthi harjo sak pratamu panakawan Petruk
Nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lodune dumawaing tawang tuwang sinuwun. Tinepatno ing tulak manu. Kula nyuwun mangapunten ing sak kalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami, kirang subasita, jernyatanipun kula menika namung batur. Kula menika namung kawula alit. Mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten. Punakawan ora dadi ngapa. Padha rajo sak praptaniro tansah pinanginane kawidadan. Nering sambi kalau sowan kula tebih saking rubido. Namung keparenga kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabdinipun ing Abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Petruk kantung bolong dak tampa. Ora liwat pengestuning sun tampanana kula pundhinggo jimat paripendayana ing kasantosan sinuwun. Pono kawan Bagong padha kanthi harjo sak praptaniro pono kawan. Nunamit pasang kaliman tabe. Tinebena ing ladune dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Dumawaing tawang tuwang pasang kaliman tabe. Tulak manu dumawaing tawang tuwang. Gong, kok meng mubeng wae iki piye to? Amet pasang kaliman tabe linepatna ing tulak manu dumawaing tawang tuwang wis kuwi cukup. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda. Iya Bagong, kemarang kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Petruk padha rajo sak praptamu ponokawan. Sinuwun Durawati. Iya pono kawan meniki wilujeng den bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripindayan ing kasantosan. Pono kawan Bagong padha raharja sak praptamu. Sinuwun Kresna. Iya Bagong, wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya iya, tak tampa pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripindayan ing kasantosan. Petruk padha raharja sak praptamu. Sinuwun Mandura. Iya wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Nunggih sanget anggen kawun dadosaken jimat. Bagong, padha raharja sak praptamu. Wilujeng sinuwun Mandura, bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Lan aku areng ngandani karo kowe. Ngandani napa? Kowe iki ponakawaning ratu. Kowe iki ponakawaning para Pandhawa. Mesthi wae wis kulina saba kraton. Nggih. Sesuk menen nek sowan kersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darma Kusuma. Lah kok kowe diajak-diajak ratu kok tok jak salaman ora nyembah iki piye? Oh lali e. Lali piye? Kene tata upacara kraton iki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh. Bareng kowe diajak-diajak ora dodok. Ora laku sing sak pernahe yen to ngadep Nalendra. Kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh. Nggih nyuwun ngapunten kalah wong kedunungan ina lali salah apes lan mati. Upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah mengene kok dihukum to? Saiki kok kokean peraturan to rumangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Mongko sesuk bakale mesti malah rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi, wing ngrembug kowe iki tata. Kramamu ana? Nggih, nggih rasa getak-getak to. Kulo niku ya menungsa e padhake aja digetak-getak. Wong niku kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sinuwun Darma Kusuma. Kulo nyuwun mangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora popo Bagong, jernyatani sepuh Bagong tinimbangane Darma Kusuma. Wih rungokke. Sing ora tak sembahwe ora popo kok kono. Gong, ora ngono kuwi to, Sinuwun Mandura ki ratu. Ratu iki biyen ora tak coblos ora dadi ratu dheke. Dadi ora ngawur sak penake dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun napa jeneng menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok dukani karo Bagong. Bagong menika angel dikandani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten apa-apa. Lho aku iki wajibe ngandani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandani Bagong padha karo ngomongi kupinge kubeng manci ora dirungokke.
Engke niki sok nggo godhog banyu bae. Ora edan. Petro, dalem den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula konjo. Yo Petro Bagong. Nuwun Ndara, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula konjo nggih den. Yo aja clumetan. Iki ning keraton. Ku anggere sak gelemmu dhewe lak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Muni nggih. Petruk Podorarjo, wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih den. Iya, Petruk Bagong Podorarjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih den. Iya, Bagong. Petruk padha slamet, Petruk padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya, tak tampa Petruk. Iya, tak tampa Petruk. Bagong slamet Bagong. Ponakan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar nareng sambi kala sowan kula tebih sakru beda bekti kula nggih den. Iya. Tak tampa Bagong, iya Bagong tak tampa. Ana kawan Petro, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabyantara ning ngarsane ingsun apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng matur munjuk sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma, menawi wonten lepat atur kula diagung pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Iya Petruk, apurenta ambo pilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk atur sapa paduka sanata. Ponakawan Petruk bener, nggih. Jernyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur, mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ginakaken tata krami sowan ngabiyantara sanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo ponakawan, mura gage matura. Sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petruk? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirake opongane Bapak Semar mengke ndak wonten tetembungan undak ing pawarta sudaning titipan. Undak ing pawarta kuwi kepiye ngaten? Undak ing pawarta menika upaminipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kan kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undak ing pawarta. Iya Petruk. Sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Menika sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhaing pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjo atur ngersa paduka sanata nirake Bapak Semar anggenipun maring pangandikan. Ponakawan ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana telung sasi bapak niku ora tau gelem sare teng jero omah. Lis sare nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem omong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat, mantuk ming diantuki tok, ora uluk salam ora tau diwangsuli. Lah kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ati kula, atine garing kali Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak, Pak, ejane ene ngopo? Nek bapak kuwi nduwe pinginan, bapak kuwi nduwe kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak, mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikulo mentah karo bapak, ning nek anak wis mentas, kuwi nduwe kewajiban kulo mentah karo wong tuwa, mergo urip iki cakra manggilingan. Bener Petruk. Mula nek bapak duwe kegayuan, bapak iki duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan mengko aku gareng karo Bagong tak mbudidaya. Mituruti apa sing dadi pepenginane wong tuwa. Hah, bareng kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel. Waune sikile jegang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau didaru ora tau diunjuk, terus teh niku disruput. Terus nglinting udut. Iya, Petruk. Terus paring pangandikan. Petruk, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jenenge iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora.
ning kowe ngerti Semar urip ning ngalam Padang kuwi ketoke mung derajate ngaceplik. Ning kewajibanku abot, kewajibanku abot. Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satriya kang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong samarteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya mung momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti clabrang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta. Nganti semujutake negara Marta menika sebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Turaharja Panjang Kunjung Pasir Pawukir. Niku mergo nuwun sewu. Pemerintahanipun sinuwun menika saestu menomer satukan kawula. Iya Petruk nggih. Menomer satukan ki apa? Bujo lali aku. Di nomor setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utameaken. Menika ndadosaken negari menika panjang punjung pasir pawukir lho jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru. Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem. Ngamarta katone wis ora ayem, ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha regejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale di dokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh, ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rawange. Lah nek kahanan kaone kaya ngene iki, negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa? Nomor siji sing disalahke Semar. Mergo Semar ora iso mranata marang sagung kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku lin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawango to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula karang kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe kegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah, kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku, Semar niku gablek apa to, Pi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping telu sing wis apik banget biasanya nggih ping pindho. Iya, pono kawan. Nggih. Dereng nganti kula matur kersanipun Bapak Semar, Semar niku anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku bangun panganganku ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ana negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya diniya, adoh saka rasan rinasanan. Anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan. Anane mek nikmat tentrem ayem rukun mereka uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah, ngoten niku terus kula njenggelek.
Lah terus syaratin nopo pak? Niku kegayaan luhur. Nek bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biantu karo bapak. Kowe sowano ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klima sada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel mergo ngene to. Kawulane ora butuh duit. Kawulane ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon. Kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya cekap semanten atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening bapak mongko kegayane bapak niku luhur, kegayane bapak niku apik. Iya Petruk, nggih. Ning Gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok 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 tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Panakawan. Toto basaku ya kudu padha karo kowe Petruk, aja mbedak-bedakke ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi limo Werkudara Janaka lan kembaraku sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggalihing Koko Prabu Ndarawati lho sebabipun Koko Prabu rawuh ana ing Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta pusaka napa pustaka jamus miyang jimat kelima sada terus mula ewuh kaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk mboten sebabipun kok sinu Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore loro esuk ketiwasan esuk loro sore nandang praloya mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada Petruk waduh lah mongko rawuhe dhisikna to Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pranatan Ngamarta sapa sing dhisik didhisikake sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Hah? Kaco iki. Kaco piye? Ora sida entuk dana. Lho, ana apa? Perlu duras lho trek iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe wis sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok iso sebab arep ngopo? Ndarawati ke taman pegebluk, Gong. Isane Walya Nirmala Temajati, jati temah mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka jamus lima sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebacut nembung. Awak dhewe wis nembung tiba keri. Sing keri tiba keri sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodho kok kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki ming arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya, iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Oh iya, kleru sinuwun. Iya piye, Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petruk. Mergo Petruk mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya, Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewete ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun mangapunten. Ora dadi ngopo, nggih kula monjo atur. Ora dadi ngopo, Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu, Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka jamus kelima sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja Ndarawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya, Bagong. Pusaka jamus kelima sada niku kagungane sapa?
kagunganing para Pandhawa. Dudu salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Limasada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Atapa? Apa ta? Walik ya, walik. Apa ta sebabe kadar beking para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Limasada. Pandhawa ya sugenge gumantung karo pustaka Jamus Limasada. Aning saniki nun sewu, rembuke enten riki niki perlu dipetong, perlu digrejah. Ngono lho, terus nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya ya, Kang. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong, kok sik lagi mikir? Nuwun sewu, jagat menika, negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngestina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturute pun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya, Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welak ing Jawata. Ha nggih. Apa ta sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah, nampik pitutur becik, kon ngibadah ora gelem, tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pegebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya, Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon niki rembuk men do cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, us. Ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Lah negara sing ketunggon dewa sinten? Ndarawati cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika Nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah sana iki pertanyaane. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Torto nuwun sewu. Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dinggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapakke, niku dipendhem kaya ndas kebo nika. Nek pustaka Jamus Limasada niku dinggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe bi banyu sinaring. Nggih, Mboten? Iya, Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana. Tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Ning iki kula kula cuplik sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan, kedung jero iso dijajaki atine manungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya, Bagong. Nuwun sewu. Terus saniki oke wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik oke wong pasar sing kapusan didemekwe lali Purwodaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangga pustaka Jamus Limasada wis kebaca diparingke kali niki, jebul niki mungsuh.
sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu ngene iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat pati bakal tekan ning pati ngoten dadi nalen jane ampun sembrono dadi ratu niku kudu nganggo peningal lahir lan peningal batin supaya aja gampang diblithok panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca kaya dene sedulur kaya dene pepunden mula kudu ngati-ati sampean curiga kali kula ya kena Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat Allah karo Puntadewa kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan iya Bagong nggih mula kudu ngati-ati ning kula ya ora arep menging sampean melarang wong isih murah kok larang. Wah iya lali aku ki omong tak campur-campur soalnya ya. Urip nang Jakarta dua dina dadine ya. Dua dina ya apa ora. Nonton kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka James Lima Sada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dateng kawili jenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming etungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh, Petra Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka James Lima Sada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka James Lima Sada. Monggo, pun saniki sing apik sing pundi kudu sampean iso nemtokke. Nek sampean luput gane nemtokke, wah, wis tegese sampean ratu sing kurang mat gane ngempakke permana jati sinuwun. Semaring jajalan syukur taring bawane iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet sepun bapak tegalan. Ndrewiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata mandura Prabu Baladewa. Dru, gentenan dru. Kandangi sisan. Ma, kowe nek karo wong paduya ma. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu ya ya sabar sabar aku dunak unake to aku le omong ngawur kok ya kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden nyocok penggaling para nalendra ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli yen mampunten wonten dawuh sinuwun aku butuh karo Bagong omong nek aku lagi males nyuwun sewu Bagong kalih kula sami mawon Bagong kali Petra sami mawon ming kula menika wau mboten tegel matur sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau sayekti pancen wis tok gonta saha kadohan nggih mboten ajeng kula selaki Petra nun kowe nyias karo Ratu Ndrawati kowe ngilani karo Ratu Ndrawati kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa lho pita iki ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Darawati niku biyen kok takon Kresna wis sapa Kresna ya Kresna Kresna karo aku ki apane panjenengan kadange werda mulo aja nganti ngawu gawar ngawur Bagonge dilikke Bagonge dilikke cangkeme kon ora watun jeplak ing atase kawula sampeyan ajeng ngono nek karo Ratu Darawati padha karo kene kono ngino karo Ratu Mantura Prabu Baladewa nuwun sewu Bagong niku adiku sampeyan belani adine kula yo belani adiku pun padha dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki ponokawan gedhi bal 27 wong elek nyolok pripat mung kene. Kok wani nyenem marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki sedo ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene gedhi bal 27 wong elek nyolok pripat mung batur. Piyai semanten iki spreso kabeh. Kula niku mung batur, Bagong yo batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colok kita mripat to. Mung nek sampean muni kaya ngoten iku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu.
sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngulet niku ora ngrasake lara ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen kuwi nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen kuwi nesu nesu, gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen lu pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gemleng. Yen tok arwane karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing marahi dudu kula ning sampeyan sing tak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nun, mumpung durung dadi korban ana ning negara Kamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karang Kadempel. Kondo karo bapakmu. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gicoke. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Ing atase wong derajat ing ponokawan meng semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing diguk ragat apa? Bapakmu niki gablek apa? Kowe iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kom. Heeh. Semangkean kowe. Bapakku dinek-unekke, Truk. Wani, Truk? Ya iya. Bapakku metu ngomahe jaga kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe kali, Truk. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampeyan ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampeyan ngunekke kula Petruk wong gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong ora duwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Drungokke, orang ketap-ketip. Kae kakange Bathara Guru. Aku nek dolan ning kayangan iki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Truk. Heeh. Rumangsane padhake. Berarti nek nyeluk Bathari Durga, lek. Lek jengkolmu ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan Wekasan bapak purun mudhun wonten ing jagat. Terus saniki nek kula gelem malih lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong seking, bapak ki wong gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung, aja sungaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutho, aja dupe sampeyan nganggo seragam sing apik. Aja dupe sampeyan nganggo bintang ning pundak, ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng arepe sing gawe urip niku padha, padha-padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, Truk, terus, Truk. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampeyan kok nek ora bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Terus sampeyan kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampeyan kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolong ngunekke bapak gedibal, kere, ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paring ana sadar piyai siji iki. Sampeyan priso mboten dek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Senar aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nei pos ronda, saiki ndi nyatane? Heh? Wang surat. Aduh, keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Ben mangkel aku. Nek dadi Nalendra kuwi sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adigung adiguna. Sampeyan ora awet li dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet li dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresno asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Diar wae. Terus, Truk, ora iso omongan atuh, Sandra.
kedap kedip geleleng pajake Petro S2 ya terus. Heeh. Beton untumu. Lho untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ra. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean dumen duwe derajat duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sae. Aja to dhewe. Sing ora ono di sangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus diindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanang. Malangin karo Nata Madura Prabu Baladewa. Betul? Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sopo sing cilik gedene sing ngukir kadetane Baladewa. Menang bayang pustaka jamus miang jimat lima soto. Pripun niku? Kecepetan lho rajong. Ora paham kowe, kowe ngerti apa? Lho. Sing ngombe terus gunamu cilik gunaku aku gedhe. Ngawur. Gunamu cilik gunaku aku gedhe ra. Sopo sing cilik gedene sing ngukir kadetane Baladewa. Menang bayang pustaka jamus lima soto. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton patokan kula bener. Metu copo. Ayo metu copo kula tantangi. Wah, cukup karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu wak dipaksa. Men metu karepe dhewe. Iya, Bagong. Niki kan digandhang wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Petro wis entuk mungsa Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petro perang kula ya kudu perang. Petro mungsa Baladewa. Baladewa kakange Kresna. Petro kakangnya Bagong, kakang musuh kakang, adi musuh adi. Bagong mau jahitan koko Prabu Ndarawati kuwirata sudah peduli, saya gawe Kisra ini sinuwun pun tadi orang kerso rawuh ini karang kajembel es pokoknya rawe rawe rantas malang malang putung ngamarto tak gawe banjir bandang banjir gede medeni no sing lumrah-lumrah wae kaya gawe Kisra kabeh pokoke yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati nek pancen kono wani apa boleh buat oh kono Petro karo Baladewa aku karo Sinuwun Ndarawati Bagong non kowe nantang aku apa piye nek pancen kowe wani aku kira tuh kok orang tuh bahasa nih ya menung gue yang marahi masalah kok lu masalahnya apa? Perkaranya apa? Sampean kan dadak nyilih pustaka jawab lima sedau niku yang marahi dadi perkara lah mergo negaraku ini taman pegeblok mokal kelakone sama niku dewa lho sama niku dewa aku bisa negara Ndarawati ke taman pegeblok kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina Prabu Duryudana itu bisa dipercaya mergo Prabu Duryudana niku wantayang karo budine Candala nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niku akeh sing mencep mergo ora percaya lah terus nek ora percaya piye sampean bali lho bali piye rasa njaluk pustaka jamus lima soto mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka jamus lima soto ora sembrono aku tetep bakal njaluk karena wong loro aku ya arep melu-melu iya aku arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae nggih sing kecake lenggah nggih iya pokoke manut sinun puta dewa paringke sapa nek paringke sampean kula legawa paringke kula sampean legawa pun ngoten mawon rampung lah iya ya mergo kok Prabu ki gampang duka heeh pun Den yo sing hati-hati matur sembah nuwun lo medal jawi yo dara janawan nyon pamit iya Bagong sing hati-hati dara nukulas dewa kulo nyon pamit iya Bagong sing hati-hati iya Bagong sing hati-hati yem aku nyon pamit nggih ngatos-atos
Mergo nek Petra niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petra ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhakke marai. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyen mamen ya sinuwu. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petra, niku ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petra niku arep nesan, ning sing diwedeni mung iki sapa? Kula. Ora ngono nggih. Pun ngoten mawon, sekecake. Iya. Bareng. Iya. Pun nggih sinuwun. Iya, sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya, sing ati-ati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya, sing ati-ati. Ndara Negros Dewa kula medal. Iya, Bagong saya. Iya, Bagong saya. Wis ya, Yem. Nggih, katos-atos. Ora ya tau to dirsani Petra? Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petra ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis ngapa Petra kok angel. Dah niku nganu tensine sak 250. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sare. Iya. Pun ya, Den. Iya. Pun ya, Den. Iya, sing hati-hati. Pun ya, Den. Iya, sing hati-hati. Dene kulo sedaya lan pamit. Iya, sing hati-hati. Iya, Yem. Nggih, katos-atos. Ya rasa nesu. Pamit bola-bali. Aku ki meng ngomongke Petra kok ora perkara le pamit aku meng nyeritake Petra. Petra ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti ngamarta dadi banjir getih. Ayo. Padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petra. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih to, Den? Iya. Areng. Iya. Pun nggih, Den? Iya. Pun nggih, Den? Iya. Ndara Janaka? Mbuh. Lho. Kok mbuh? Pamit bola bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Beto arto sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampeyan ae dhewe. Ora san dadak kuwi ngeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampeyan padha karo ngina kali kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggap kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono iki kok dunekke njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng sing gedhe pangapuramu Bagong nek duit ora ana. Waduh. Saman beto ora. Ora duwe. Alah-alah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, aku ora duwe Bagong sesone ning Karakadempel tak paringi. Ndara Nglas Dewa, aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jeng kowe nyengsa ora yo, seket-seket. Mboten gadah sing wingi slawi rung dibalekke kok. Kalingan eh Janok. Wis tak lali-lali nggih pon. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem iki malah tiba dompetku. Wah, dompete sapa? Dompet kula. Lho gawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak teng mburi. Dulur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Warna-warna STNK. SIM, BPKB. Sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Anak mbutuhke sak wanci-wanci. Kan tinggal masuk ke anu, sedulur kula tuwa. Sopo? Bang. Sedulur tuwa kok bang ora. Oh, ngaten mawon nggih? Iya. Duite ana ora? Wonten pira manut? Us. Duit kok manut ora mesot ora dedel sithik-sithik. Wah, padha kawon padha sak penake dhewe. Yayi, kula wonten dawuh kok Prabu. Pilan ana kula nyuwun pamit madhal Jawi. Kula mboten badhe ngrasaken menawi negari Ngamarta menika dados ajenging pasulayan menawi saged kok Prabu badhe kula ndakaken Yayi. Nggih kok Prabu. Pindha pesating Sumbana. Sumo suping rasa jati
Datan kawuso manjing wonten gubet sanggar sang arup. Nunukan toko sapo, nalika semanten kilo rapi truk semawar kira bagong melajar-melajar medal saking napel lantas negari ngabarto. Sarian putra lamun gawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto om wisanggeni maya Wisnu Pratinto om piye kok mlayu truk. Piye kok mlayu? Tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok. Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor iki tenan ora sida gelut. Aku le mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa, Gong. Terus aku ngerti sinuwun Mandura kuwi menggok dalan terus ngawi karo anak-anak Pandhawa, utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit, Ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Sumelange ngatiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan tegese dandang dikandhake kontul, kontul dikandhake dandang. Terus sing dadi tok sumbring salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku mung anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno? Kuwi biyen sing ngomong aku, sing kula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah iki sore ra ngisini-sini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur kok, Truk. Meng wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya ora usah, mau ora usah wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Ane nek nganti kok aku musuh ora tinggal kaca musuh Ndara Antarja Ndara Antasena. Aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane kok. Dipresani piyai akeh ngene iki dalane Petruk ki tukang ngomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ora krasa, Truk. Edan ora krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak. Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamus Kimasada diasta sinuwun Ndarawati. Bapak iki meneng wae ora kagol ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar iki piye watake? Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning ati, atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem. Ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Kang. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek dicewong wong sak desa Karang Kadempel. Petruk nek pendhake Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya iki mbangane wirang wulung modar, Truk. Mbangane wirang wulung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang wulung modar. Ngono ya, Gong. Heeh.
aja mulai. Isin aku nek mulai. Nek kan mulai mulya dhewe kana. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya-ya ning jane kowe iki ora ana nyatane. Weh, aja dipadakke bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ora wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sikate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsu Ndara Galukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsu Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsu Ndara Antasena, lha kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku iku. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe iki to kaya kendel-kendelan ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsu metu metu Jawa. Bareng tekan kene imbas imbis. Ora apa. Ora padha karo dek nang kraton. Terus piye piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, heeh. Takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Duwe ra ming lambe tok lho. Iki asli. Iki aku omong tenanan, Tru. Iya, iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Heeh, aku kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asri, ngopo aku urip bendina ming dioyak-yak bang plecit. Wong modare wis tro malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tua, mbelani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cemplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbuka o dhewe, golek anggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati-mati yo disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara iki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati-mati yo, mati-mati yo. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip. Sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemuah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati, mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe le mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kok jurmeng sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburi ya, Tru. Ya. Ana kira-kira ana sing teko ngeyel, jak rembugan ra kena, jawe aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong ronang kono magawe gelar ira wangwang entah sana tapi oke lah masalah milu jeng den selamat tak aku truk luun sewu kok buatan kaya adatnya biasanya sampean rawuh ini sok ngejak gujek Petruk kok sana kalian mandeng Petruk kok tenanan
Truk, Nun. Kowe tak takoni jujur ya, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh, nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbo kalau ngendikaning Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut Pradhata Adil Negara Ngamarta, mergo kowe kawula wani karo Bendara. Gong, gong. Ayo, gong. Sik, wetengku lara Hendra. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae. Jak omong-omongan sik aku tak nglermke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh. Kulo tro kaya wong meteng arep bayan ya lho. Nyuwun sewu, Den. Nek sampeyan aja nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum Negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nyuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing tak sing jenengan tampa aja mung laporane sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki lek duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Siwa Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye? Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang kok Negara Ngamarta aku arep bangun kayangan. Pepundhen Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada." Kula sowan teng Negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati, Pak. Ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja Negara Darawati. Terus niki duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Darawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Terus sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niki mung ngelingke lho. Hah, terus Bagong muni ngoten niku sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa wakatan gedibal 27 mengalek nyolok mripat. Mong kere, mong dapur re ke Petruk wak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke sinuwun sampun menika perkawis sinuwun sinuwun Ndarawati. Panjenengan boten satu mutumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mong kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jebul saniki nek sampean kula unekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodhok, unggah-ungguh ngalur ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunekke ngene. Nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kiri tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, wala. Aja kok nuwun sewu mengwujute Nalendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula, kula rumangsa di anak-anake kayangan tau brabrik. Iku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Ya anu iya, ya anu nggih. Wela, ora wela niku tenang. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Dodo penak wetengku piye? Sikat saiki. Kok sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari, mari. Jawel ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso? Iso. Yen ngono nek aku mau bondo karo kowe, kowe kleru, aku kleru, Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah, kene iso menggale. Ning nek ngono aku tak ora iso mbontok, ora sida mbontok kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo kowe sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon mbontok kowe. Nek ora iso mbontok, kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe banyu sungut kowe iki.
kene tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong loro, tak nggo uripe wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digowo wae dhewe kan rasane bolak-balik, ngono. Iki ora pasangan yo nyok. Wo lah kok ngunak aku munyo. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan iki pancen paten ngene iki. Las-lasan, las-lasan dengkul mamuh kuwi. Ono menungso e dilas. Nggih. Dadi nek kula loro ditambani nek mati duripke, yo. Ngono yo, nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kusik. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyelok sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping telu. Munggah aku njedul. Tenang, yo. Nggih. Kono bae tak tinggal nggih. Ngopo kok mung jajal kok median lho. Angko nek di ngonoke nang metu. Ha iya. Ra rugi ta to? Heeh. Diwasle ngono-ngono ping telu ora metu. Ha iya. Tak rugi ha ta mung gembrobyos tok. Ha iya. Ya bener pancen bener. Eh sing prayitna ngacati to. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping telu lho, Kang. Oh ya nek ra lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok dur nek ra lali. Kan awon kedurungan ino lali. Ngropo-ngropo kok sing dienggo pawadan kok ino lali salah apes karo mati. Agar lho. Dulu garuk kocok tekan gini lho, lho, wah sekondur gong, wah lah ngati-hati truk, ya, ojo entuk bales kwe, ya. Kaca kinon mapakarko suto teka piro kresno parto manahar sakti niro ing ujaran wang-wang sengunggar cito bekti kula kunjuk den Latobo bekti kula kunjuk ndara Bagong Latobo wonten menapa. Biasane pun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petro mriku kongkonan truk. Golek ora kok. Truk. Tukono iki, truk tukono iki, susuke PN biasane ngonten niku. Itu ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ana ing papan kene, aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh, badhe nyuwun paring dawuh napa? Gak takoni kowe wani karo Suwa Mandura. Iya. Oh nggih. Amargane mriku marahi kok ora sanda tak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak lebokke pakunjaran. Nek upama kula bangga, yen kowe wani karo Garukaca, mapano tak pancat pundakmu, tak untir dasmu wit mati dina iki. Palugon lagune lekas lukita linuting kidung kadung kadur ngamong om mak tratap kula den tembung sampeyan sing pungkasan iku wau ati kula mak tratap Petro mapalo tak pancat pun ndak mulak gimbul dasmu nun sewu den niki niki sirahi wong tuwa e. Aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula. Mung mergo kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan.
Ndara Puntadewa sik ngomong ya aku, Ndara Janaka sik ngomong ya aku. Pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngonekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau. Lah kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu kula niku menungsa e. Nek sampean ajeng karo Petruk mang cekel ora apa-apa, ning ngukarane sing penak. Sakit hati kula dalem. Isa wek iki kok ya ora ya iki kula kok ya. Nek atas e sampeyan kula omong suprana, suprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undangan duit. Ora tau njaluk undangan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok sakniki kok pakecapane kok elek. Kewan halen kenapa ada cara cara kayak begini? Ilre teruk sangat. Kewan kayak hati hati gua lara. Nih sampean mentol aja mata ni ada bedo mang mata ni dah rasa nganggu mentol kayak gua orang yang tadi gua mang mata ni. Kekuatan gua sepiro tanda. Imbane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampean durene diglundhungi modar. Nek kula pasrah pati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, ya nundas kula manguntir. Manguntir, mang pateni mboten apa-apa. Nek apa terus rampung perkarane sampean pateni kare kula, sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampean arep didukani ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampean. Upama Petruk tekan yang mati tenan, nyawane Petruk tekan suwarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Petruk, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batene entek. Sing mateni kowe sapa Petruk? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhuwe ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk nyengsarake karo Petruk. Petruk aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe sing bakal ngukum putuku pono kawan Petruk. Ya. So. Ye, dileleng to. Asmi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek. Turuhmu metu terus. Aku ngremet Brambang. Tak leletke mataku, ayo uluhku dileweran bajikul. Pinter wae dramatik. Sandiwara. Kerem delok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Raja nasem tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae Gong ditumadil. Tumadil iki aku ora njaluk kok. Ditum, tetep ditum. Ora on njaluk tetep ditum. Asli makan kabeh terus ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Mongko anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur mergo sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Jabure ora. Masalah aku ki wong ora iso sedih terus tanggu. Bahagia. Wis sak karepmu, piye carane sak karepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sak karepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan. Men adil dadi ku nek malah matur karo bapak, Pak. Ndara Gatotkaca mundur, Ndara Antarja Antasena mundur. Terus kowe gede omong, Pak. Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bombong. Ya nek aku mulih. Nek aku mudar
Kowe iki tak kon pinter, tak kon menang ora tak kon modar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Hmm. Ndoro Antarjo iki ampuh. Ampuh. Karo Ndoro Gatotkaca, ya ampuh Ndoro Antarjo, Ndoro Antarjo iki sing barep kok. Ndoro Antarjo iki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Nah, iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya, ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndoronto sing mbantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping telu, Ndoronto jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wo iya, Ning. Ha iya. Ngaso, Tru? Iya. Golek gonceng ya ndak ireng awake. Iya. Jajan sisan, Tru. Ya iya, ya. Aku dingengi ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe. Mau koyo njaluk sangu karo Ndara-ndara Pandhawa, ora mengkeki do cethil-cethil. Wis pokoke kudu tak adepi iki. Ya piye meneh karang ya tanggung jawabku e. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petro. Bus ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petro e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng e kon sedih. Wis tak Tru. Hmm. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo yo. Engko nek aku mati gedruk lemah ping telu. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar niku jero. Aku iki ngedeg-deg e. Ora-ora nek lali tak gedruk lemah. Mun nek ping papat, ha berarti ra metu Ndara Antarsena. Pelinge ping telu kok ping papat kuwi jenengane tanduk. Ngono kae kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Nunggah Ndara Wangsareja Wangsa Dengkulmu Placet Antarja Antarja kok jedul saking dalan bumi Golek Petruk Nun Golek Petruk oh tenan kok Petruk ini ngayal lah Tru sing golek iki kowe aku tak leren ya le tak dupak lambemu lho omong nek aku ora ono Petruk wis bali apa piye terserah sing penting alasan nek aku ora ono ben kowe bukan kowe iso mungsuh Ndara Antarja oh iya ngono ya? Heeh. Petruk mboten wonten. Kowe mbudheke aku wae piye? Kowe ning kono mau serembukan karo Petruk aku krungu. Wah, Tru. Krungu e wonge. Ora ono wong tak palu sirae ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhewe omongan kae dialog e radio ngono. Niki wau transistor. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nampun ketemu? Ala pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petruk ora ana nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, kula niku adine Petruk e, Mas. Petruk niku masuk angin wae tak tileki, tak keroki. Tak goleke apa jenenge iki? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petruk sembuh. Mari. Ah kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli. Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok.
nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning arepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe lewel. Wani karo aku sing tawer dene apamu? Ora minggat bidi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep mbidi aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanto. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Hmm. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh. Aku kleru muni Ismanto e. Ismanto rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Hmm. Kae Bathara Ismaya, kakange Bathara Guru. Aku dadi kok arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati kok ya? Gampang mati ya? Muni ora ketrapetip kowe. Aku kuwi meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong, kowe tak nehi Aji Jaya Kawijayan, ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunakke nek wis kowe kepepet. Ha iki, saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo tokno. Aku ora wedi mungsuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kandhi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebu aja mulan jebol tekan geger. Aja diundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ya, sawangan. Sawangan. Ayo. Wis apa ngono? Urung ngono, owah-owahan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ra guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tutukke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandek sakal. Bila ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatrian Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati Sirna Margalayu. Lho. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tangan-tangan aku ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak saya sudah tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedake meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku yang ngati-ati ngono nek antar jeng tuti bet ngono. Modar aku. Lah kowe omong apa? Aku yang ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikaya aji-aji karo Semar. Semar iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nang kene nang kene mesti ngono. Maido mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Hmm. Kena teko nang diadamu jebol tekan geger, mendono wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho aku. Tak demot diadamu jebol kowe. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ngono aku. Bukan orang yang udah jebai jajamu Melayu kok wedi ya? Paling mambu ababku paling nanti wedi ke orang apa? Aku bar mangan batang kok batang cengelmu ke orang nanti li Melayu ke apa? Ngeleng ke apa? Oh
tak uyuane ya aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk blubuk blubuk. Blubuk blubuk dengkul mura. Wulo gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Wulo Patih Mandura kae. Sapa Pragota? Nek kae rasa dikasihani to. Ha. Nek kira ora nyekrak dhe diajar wong loro, diajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi engko Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petro weteng kowe wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petro rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane ra Jawa iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya ndop ceplokan. Tak modasmu. Nesu. Nesu. Wah, gue iso cengeng-cengeng tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mbener lho, guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Piyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Petro nggih. Tindak mriki ajeng napa diutus Sinuwun Prabu Mandura? Ken kon nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora arep manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petro kowe. Lah, nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak goce karo Petro. Awi, mumpung urung metu kringete. Kau tak gerungek kiring kesisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot keroncal keroncal, cencang tampar gantung cengelmu. Gong, gantung kok cengelnya main mana Asia tu? Yo, ayo ni maju ni. Wah, mutar tadi kau. Come, yo! Oh, mati ya.
Ngapunten sinuwun. Prakuto tiba. Nggih. Ngapa tiba? Lawa menjenengan ya dawuh kinan Mejahi Petro kula ing Budi Daya maju wonten ing babaratan. Petro gelut kalih kula. Kowe patih kok nganti kalah karo Panakawan? Oh, mboten perkara patih kalih Panakawan, wonten perkara Petro niku ya ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibales buyer sirah kula. Mundur. Nggih. Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Ngedan. Patih kok pekok. Mungsuh Petro kok kalah. Bolo kawan. Saya kira marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Petro kowe nias nyani dadane Nata Mandura pura-pura beda ora minggat saka negara Ngawarta. Kreten nenggol jeblok ketemu. Wah. Bareng sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petro kanombara ora minggat suara manut kanggo glandang negara. Mak biar nurut. Waduh. Waduh. Bagong modar iki. Waduh. Aku kok yo lali nek ngejak Bagong to. Mongko cakai nek mlayu pupune gathuk. Mak bubu. Kunangan Baladewa iki Bagong melu-melu nenggolo ndasmu. Yes, modar. Yo ngapura yo le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Kok iso tekan kene, Gong? Ngojek. Wo. Wae keterlaluan atro. Dumeh mlayu banter terus aku ra tok. Blas ora tok karohke untung ana ojek langsung tak cengklak. Kowe Mas, Mas tututi wong sing dhuwur kae, Mas. Ha kok dilalahi aku nyengklak ra ngematke montore. Oh, Yamaha 75. Ming suarane tok sing banter tang mlakune 20. Nganti diselip Baladewa. Wah, wis kacau aku terus. Akhire ya tekan kene. Ayo mulai yo lek nek ra mulih mati tenan awake dhewe. Kowe nek mati durupke Drontosena, ora rasa mikir Drontosena. Drontosena iki ya iso lho ngapusi. Tak wangi truk mlebu bumi terus dheke bali terus nang omah guyu. Biasa ngono kuwi wis biasa. Dihapus-hapusan ngono kuwi wis biasa. Ngono. Ngaku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Gara-gara kancane dipaeko keneng ngono kuwi. Karo mutiar kowe ngono. Wis biasa, mula aku ya semelang ronda-ronda seneng kok nek dhek bersifat seperti itu ra dhek cilaka. Heeh ya. Ayo mulai wae. Ana nek mulai engko bapak nesu. Ngene wae. Kowe apa aku sing metuke Baladewa? Oke. Niat sisan, Tru. Niat sisan. Diundi. Yo. Sup padha.
sut bedel sut apa ya pingsut kok jempolnya lebok ke driji ini cara ngendi nersep ora dalem nersep nersep dengkulmu ora menang aku berarti menang kowe kowe ora iso dienggo menang nek kaya ngene kalau nggon aku drijine tak gegem jempolnya mencotot mencolot mencolot kowe wae tru iya gulane gaman kok ha gulane gaman apa manuk sasae linggis terserah sing dawa wae sing ndak manut anane sing dawa itu dawa ya gelem rada nieng ora masalah wah akhirnya anane sing cendak ya sing cendak ya ora apa-apa lagi nggo nyumbat kambil nggo dindani dindani golek liyane ya ya bendo ya bendo pengot bendo pengot gelem omong wae ora iki apa tak sileke bakul degan ha ya ora apa-apa muni mengko ora mung dikondurke mas nggih aku balekke lho terus heeh iki soal engko nek tok sile terus gayane tok ilang kene jane tok dol ora mungkin perang kok ngedol bendho iki cara ngendi kowe kowe iki cah limpat e cah prigel e wis tak gawane kok mungsuh ora bolo tiwa heeh tatekati aku min cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapakke mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbo. Ku tak cocok ndasmu lho kowe. Kene iki semantem-mantem kok ono ya mbo. Aku ya mengko ngukur kok nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Eh, ya wis. Ya. Sik-sik iki titip dompetku sik. Ya. Kake sapa bojoku? Omongno bojoku nek aku telu dina ora bali kok nyelameti tekan nyewu berarti aku mati. Truk kowe iki tak kon waras ya, Truk. Lah witekno maju perang ki anane mung mati karo mukti kok. Monggo sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu karo anak-anakmu? Lah kowe iki lik iki ngopo? Nek aku ra ono kowe dadi lik e padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku opene ono. Mah malah abot uripku. Opo ana? Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku telu kae engko wis do gedhe anu jenenge iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal iki dulu mah kae. Entuk tanduri jagung kae. Heeh. Dol ora apa-apa ora gatar anak. Oh iya. Nek perlu kendaraan ku rodo papat kae. Dolen. Kae tak hitung ping telu ya rodane, Truk. Papat yo, telu. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya ning sak payu-payune ya, pokoke nggo ragat anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipke kowe. Heeh, aku like kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Soale ngembangane rewel ngono ta. Ngono nek ana bojomu ora iso ngeneng-nengi karo anakmu piye? Lambe atine anakmu piye ki ra bojomu ngerti. Terus bojomu gawe nang omahku wae. Anakmu yo tak gawe nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh iya iya. Heeh. Aku nek bojomu nesu, ora wong karo mbayune kok. Oh. Santai wae to. Iya iya iya. Aku yo arep tumindak piye-piye. Heeh. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak masuk ana to? Iya. Nganggo bendho iki kowe bali yo sing banter mlayu yo, Gong. Heeh. Wadul karo Bapak Prabu Kulodewa tak tandangane. Ngati ane to. Ayo, Amo Surawrata. Iki Petro Gantung Bolong Lekane. Manusia yang jajaran itu iblis menungso rata tanah lagi Petro kowe ngadepi noto maturo Prabu Kula Dewa nggih lho kowe wani karo kaya nenggolo iki tamake gunung jukrung segoro asat iki bendone bakul degan tau nggo nyolong kambil ping telu ra konangan wah dapure dapurmu halo bolo dong leh
sampean nuklur sing tekan ning panitia. Ah, mati tereng aku. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kang kumiteraning ngasta oong kang kumiteraning ngasta aning asta Yayi, sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Ngantos kula mboten saged mambengi paring ing Koko Prabu anggenipun sampun duka Yayah Sinipi. Awit pokal gawinipun Petruk, satemah Petruk sak mangke kenging Kyai Nenggala Kendang Kapracundan Kontal Kaprapal. Iya, kula nyuwun pamunten. Petruk sajaipun pancen ngiwiwi dhateng Ngeroko ing Mandura. Petruk sajaipun ngias dhateng Ngeroko ing Mandura. Wekasan Petruk kula tegakaken kula tamani Kyai Nenggala Kontal Kaprabal Kendang Kapracundan. Koko Prabu. Mestinipun mboten mekaten lampaning kedah sinandang tuwining kedah lumampah. Jur nyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak namung kenging menapa maduka wentala dhateng pono kawan Petruk. Menika mangke menawi ngantos Kyai Semar puninga dhateng lampanipun Petruk. Tan murungo Kyai Semar badhe murino tan trimanipun Kyai Semar anutuh dhateng para Pandhawa Koko Prabu inggih kula ngertos mila samangke tumunten kula manggihaken margi ingkang prayogi kados pundi Yayi gandheng ingkang damel kendhangipun Petruk menika Koko Prabu Mandura mila kula inggih menika dados kandhangipun Taruna kula sagah ngupaya dhateng Petruk menawi ngaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan namung kemawon wonten reruba bebananipun bebana tuwin rubanipun menapa Koko Prabu kula nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula kemarang kula ngendi pustaka Jamus Lima Sada wangsul dhateng Garing Ndorowati mangke menawi negari Ndorowati sampun ketingal padhang tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng paduka Yayi Prabu sak sampunipun kula ngunduraken pusaka tumunten kula badhe ngupaya wonten pundi durungipun Petruk Yayi Samyaji. Tandya bala Pandhawa mbok gumulung mangung siring sata Kurawa. Kamba
bahung kesro katite Hong Koko Rabu menapa ing memaduka dawuh kan menika menapa kok para saestu yayi mboten wonten jamak limaipun kula wantun matur ujar lelamisen menapa ing kula aturaken menika kandhas dumugi ning batos Koko Prabu Mandura iki dados paseksen mangke menawi kula sampun saged maluyakaken negaring Ndorowati tumenten kula ngunduraken pusaka sartanipun kula ngupaya dhateng Petro Koko Prabu menawi tetulo mekaten kula namung jumurung dederek paduka Kanjeng Koko Prabu pustaka kula aturi nampi monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu Sri Kresna apa aku ora dikeparengake bali marang Mandura Koko Prabu kinarya tanggal jawabipun ingkang rayi paduka lenggah rumiyin wonten negari Ngamarta mangke menawi kula sampun ngunduraken pusaka lan manggihaken Petro tumuli paduka kula kanthi kondur dhateng negari Mandura ngono inggih yo aku mengkari manut lenggah prayu grimyen kula tak damel sranana waliyanipun negari Ndorowati yo Kresna sakarepmu monggo yayi kula aturi maringaken monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu Kurdus rumah bangga watku kati nyomawukyat irawang wang om Setyaki untuk timbalan lah kok kurayu adat sabene pendak-pendak pun ngakang merapto negara Ngamarta mesti nompo panem bromo ingin gawe bunga penggalin pun ngakang ini kok orang kaya sagedakan ini lah kok tadi podo pating celinguk orang kudoro orang kuwawa mandeng lawan pun ngakang Arjuna malah dungkluk yai samyaji saja irengu pasuryane kok Prabu Mandura iya eneng pun temenopo Prabu usik kok kue tambuh yo lagi wae sila yai Prabu Ndorowati ini mungkur sokoro gero ngamarto jari ini gero Ndorowati ketapan pegebluk bisa nih walu yang nirmu majati yang nanti numbaran pustaka jamus yang jimat lima soto nganti tak rewangi aku padu karo Petro gelut karo Petro Petro tak taman ini yang nenggolo kendang kapra sondang terus ya yari mboyong pustaka jamus lima soto lah kok ini bali menenang kini kini Setyaki untuk timbalan cetro saiki untuk melopo ono Suryo kembar mboten ketinggal kowe sing ora tanggap Yayaji lunun sewu nyuwun pangapunten menawi kula mboten munjuk atur ngersa paduka Yai Samyaji Werkudara sing gedhe pangapuramu ya Dimas yen pun Kakang ora paring pangandikan kelawan Siadi ya mung sawise pun Kakang prapta ana ing kene pun Kakang kepengin sak pejagong kelawan Janaka Arjuna wonten paring adawu
yen perangan ingkang padha lenggah ning kene ora tak percaya nanging Siadi ingkang pun kakang pitaya ngungkap marang lelakon iki parambat duka Kanjeng Koko Prabayo sawangan pun kakang aja nganggo netra batin lair nanging gunakno netra batin sawangan nata Ndarawati yayi apa to sababe pun kakang percaya kelawan Siadi mergo ngendi ana Janaka ing ngono ana Kresna loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake upama kembang karo sarine upama geni karo urupe Arjuna sawangan to nganggo permana jati ingkang mboyong pustaka Jamuslima Sodakipun kakang apa dudu Janaka aduh Koko Prabu ketiwasan Tenggintun babar pisan pilih negari ngamarto kedatangan mengsah ingkang membo Koko Prabu telik mangindro jolo ingkang dusto pustaka jamus yang jimat kelima soto Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Werkudara iya dudu caping pun kakang nang ngaturi adimu panengah ing Madukara si Janaka ingkang ngandhakake ingkang mboyong pustaka jamus kelima soto kuwi dudu pun kakang Koko Prabu Pandhura iya ingin bayang pustaka jamus lima soto sana sing ngerayi ora wah lah iki mau sapa monggo persis banget karo Yayi Prabu Ndarawati sak solah bawane wae ora beda nganti pun kakang percaya nderekake marang menungso mau Prabu Negara Ngamarta kaya aja gawe-gawe Kresna mboten Koko Prabu nyatanipun ngados mekaten Yayaji kula nyuwun pangapunten paduka sampun salah anggenipun maringaken pustaka jamus lima soto dateng panjal maning mengsah ingkang membo ingkang raka ing Ndarawati Yayi Samiyaji Kresna kakangku aja aling-aling adiku lanang Madukara Werkudara kuwi nggone wong utuh nadyan kowe paring pangandikan akeh-akeh ning Werkudara ora tau ora percaya kelawan apa sing dak weruhi nganggo netra waloka apa sing kelakon lan sing dumadi ilanging pustaka jamus lima soto tak sawang saka Kresna kakangku baline ya saka kowe ora iso mbalekke pustaka jamus lima soto aja ngaku kowe dulur tuane para Pandhawa mikir Werkudara ki bener. Nadyan wong mlaha apa anane? Wong wuta kaya Werkudara nanging ucape sarwa bener. Tak sawang cetha aku lenggah ning mburimu sing nampa pustaka jamus lima soto kuwi Kresna. Nek kowe muni ora dasarmu apa mung perkara Janaka ngandhake yen kowe ora mbok pustaka jamus lima soto. Kowe iso mbalekke pusaka apa ora? Ora iso mbalekke pusaka, kowe mirang-mirangke nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe Kresna. Setyaki wonten ing balan. Bar ngunek-unekke aku ora. Mboten. Ayo to, mumpung aku lagi dadi wong luput, dadi wong salah. Mboten Koko Prabu. Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten Arjuna, kula wonten ing balan. Kowe tak kandhani ya Yayi, besok meneh kuwi aja gampang percaya mergo kudu nggunakake netra batin. Inggih. Kakang Semar ki wong lantip, Kakang Semar ki wong tanggap. Ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ana mendung sing bakal dadi udan. Tumuli utusan kelawan Petro supaya dadi pepayung lumantar pangandikaning Kyai Semar Badranaya ning wangune Pandhawa ora tanggap. Mendung wis dadi udan, wis dadi banjir ing nganempuh negara Ngamarta. Koko Prabu kula rumaos lepat. Mula Semar ki aja nduk sawang nganggo netra waloka. Semar guyu ki durung karuan bungah, Semar nangis ki durung karuan sedih. Mekaten Koko Prabu. Kepareng paduka kados pundi? Ayo sawang karo kadempel. Wonten menapa? Ngaturake saking kluputan lawan Kakang Semar lan njaluk pitutuh. Kudu kepiye Pandhawa gone bakal ngupaya pustaka jamus lima soto?
menawi tulung mekaten monggo kula dherekaken Setyaki wonten timbalan kowe tak tinggal ning kene dhisik ya Dimas. Kula mboten parengaken dherek ora. Mengko wis purna rampung darmaning Nata Ndrawati pun Kakang bakal bali marang Projeng Amarta nganti lawan Siadi. Mriki ngestaken dawuh. Dherekaken sugeng tindak paduka lan Kakang Mas Arjuna. Monggo kula Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna sewang-sewang laku arepun Kakang Prateng Karangkedempel. Suhawi kula dherekaken kula.